kesayangan, kaya ngopo rasane ati iki? Suwe ra krungu pawartamu, bingung rasane nandang rindu. Nimas sing tak tresnani, di DM di WA kok ora balesi. Opo sliramu wis lali janji suci ngendi kamu iki? Aku ra ngemis ning atiku mires, curiga rasane opo wis ana gantine. Kamangka aku isih sayang, tresnaku ora bakal ilang. Nimas jaganan tresnaku, kaya dene aku kang jaga tresnamu. Tak pasrahke ning pangeran, yen pasti jodoh ora bakal kurang dalan. Sing tak tresnani, di DM di WA kok ora balesi. Opo sliramu wis lali janji suci ngendi kamu iki? Aku ra ngemis ning atiku mires, curiga rasane opo wis ana gantine. Kamangka aku isih sayang, tresnaku ora bakal ilang. Aku ra ngemis ning atiku mires, curiga rasane opo wis ana gantine. Kamangka aku isih sayang, tresnaku ora bakal ilang. Dimas jaganan tresnaku, kaya dene aku kang jaga tresnamu. Tak pasrahke ning pangeran, yen pasti jodoh ora bakal kurang dalan. Yen pasti jodoh ora bakal kurang dalan. Thank marang aku, sinaksen lintang rembulan, jarene tresnamu mung kanggo aku. Wis ganti telung katiga, nanging sliramu ra kirim warta. Bareng saiki wis teko, kowe malah gandeng priya liya. Ora nyono ora ngira kowe medhot taline asmara. Tresnaku kang tulus suci ra mbok jaga malah mbok bledani. Apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu? Nadyan abot jroning ati, nanging aku ra bisa ngocati. Lilo atiku wis lilo, senajan batinku keloro-loro, nanging aku ra kuwowo mergo atiku wis kebacut tresno. rasa ngener ing panggayung lunging gadung prambat krambil gading gegondel witing rasa pangrasa nyancang jati wasanane brebes mili banyu saking langit tiba kedung lumaba ing pangkon anut nyemplung lelakon ngaurip cumamplung rasa atiku candrane wong langit tlaga nirmala candrane kumandhang ing sedang sumala. Oh, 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 oh. Salat salin selagane manungsa empat papat sak solah bawane esuk sore ritno sawegene ajur-ajur jengkahanan brebes mili banyu saking langit tiba kedung lumambake panggon anut nyemplung lelakon ngaurip cumamplung rasa atiku candrane wong langit ing tlaga nirmala candrane kumandhang Kusumaning ati duh wong ayu kang tak anti-anti mung tekamu bisa gawe tentraming atiku. Biyen nate janji tak ugemi ora bakal lali tur kelingan jroning ati sak wedahe bumi. Kadung kaya ngene saiki piye karepe malah mirangake lambungane kok pae tiba malah ngandelake ampun pamujiku muga bisa ra ana rubeda sakpungkure nggonmu lunga ora kandha-kandha. Kusumaning ati wong ayu kang tak anti-anti mung tekamu bisa gawe tentraming atiku. Yen nate janji tak ugemi ora bakal lali tur kelingan jroning ati sak wedahe bumi. Kadung kaya ngene saiki piye karepe malah pirangake manis pambukane kok pae tiba burine malah ngandelake amung pamujiku muga bisa ra ana rubeda sakpungkure nggonmu lunga ora kandha kandha. Saben wayah lingsir wengi, mripat iki ora bisa turu. Tansah kelingan sliramu, wong ayu kang dadi pepujanku. Bingung rasane atiku, arep sambat nanging karo sapa. Nyatane ora kuwowo mesake atiku sansaya nelongso. Wis tak lali-lali, malah sansaya kelingan, nganti tekan besok kapan konku mendem ora bisa turu. Apa iki sing jenenge wong kang lagi ketapan asmara? Prasasat ra bisa lali, esuk awan bengi tansah beda ati. Campursari. Saben wayah lingsir wengi, mripat iki ora bisa turu. Tansah kelingan sliramu, wong ayu kang dadi pepujanku. Bingung rasane atiku, arep sambat nanging karo sapa. Nyatane ora kuwowo ngrasake atiku sansaya nelongso. Wis tak lali-lali, malah sansaya kelingan, nganti tekan besok kapan konku mendem ora bisa turu. Apa iki sing jenenge wong kang lagi Prasasat ra bisa lali esuk awan bengi tansah beda ati. Satya ngenteni sliramu eling-eling jamane semono wis tungkap pitung katika ning pinggiring bengawan saben-saben mung saya kelingan. Wis prasetya ing janji kang suci ing lahir terus ing ati. Senadyan kaya ngopo manungsa mung bisa ngreka lan jangka. Gusti kang paring iki lan pasti kita sak derma nglampahi. Ning pinggire bengawan wayah sore saya kelingan. Kawan-kawan esemu wong ayu gawe sedih atiku. Senadyan kaya ngopo manungsa mung bisa ngreka lan jangka. Gusti kang paring iki lan pasti kita Kowe aja lali marang aku iki ya Mas nalikane nandang susah sapa sing ngancani dek samono aku janji tresno lan tetep setia ya Mas dereng nate gawe gelo lan gawe kuciwa nek saiki bareng mukti kowe kok jur malah lali marang aku sithik sithik mesti nasu terus ngajak padu aja ngono aja ngono apa kowe pancen ra kelingan jaman dek biyen done Mas nate janji bunga susah padha dilakoni. Aku tak jeneng kula kowe aja lali marang aku iki ya Mas nalikane nandang susah padha sing ngancani cek samono aku tetep tresno lan tetep setia done Mas dereng nate gawe gelo lan gawe kuciwa ning saiki bareng mukti kowe kok jur malah lali marang aku sithik sithik mesti nasu terus ngajak padu aja ngono aja ngono apa kowe pancen ra kelingan jamane dek biyen ya Mas nate janji buka susah padha dilakoni. Ngitung lintang sesuluk padang rembulan, tak goleki ana ngendi si Panjarina, tak titipi kidung tegetek ing jantung. Lalu mitan lunglungan kang rerambatan, kamu swara-swara greget jiwa tak kirimi layang kitir, tak sampai ke angin sumilir, ora krasa sliramu tansah tak pikir. Rino wengi wayangmu beda atiku, sing tirta saupama kapan kaya aku bisa gegem lintang grenggole ing rembulan. Aku samar kuatir lan utab dabah, sekar mekar ing ora-ora kang dangkar, ngelak kang tanpa upama nunggu tumetes sing tirta kanggo nalasi luka-luka ketiga. Anganku ngambara anembus mega, ngitung lintang sesuluk padang rembulan, tak goleki ana ngendi si Panjarina, tak titipi kidung teketek ing jantung. Lalu mitan lunglungan kang rerambatan, amung swara-swara krengkat jiwa tak kirimi layang kitir, tak samper ke angin sumilir, ora krasa sliramu tansah tak pikir. Rino wengi wayangku beda atiku, sing tirta saupama kapan boyo aku bisa gegem lintang grangkol enjang rembulan. Aku samar kuatir laku tak jabang, sekar mekar ing ora-ora kang jangkar, elak tanpa upama nunggu tumetes sing tirta kanggo nalasi lungka-lungka ketiga. Ora nyono atiku uga, ora ngira yen saiki uripku banget nelongso. Sliramu wong ayu kaya rindu rucit jroning atiku. Jasar biyen-biyene aku katon opo saiki ne aku iki katon opo. Dik semono sliramu nate prasetyo, bunga susah dilakoni kanthi lila. Mula aku ora ngira yen sliramu citra ninggal krama pilih karo priya liya. Janjane aki mau salah sapa kok nganti sliramu megatake tresno. Ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki uripku banget nelongso. Duh wong ayu mung welingku mring sliramu, aja tega lasok putra putrimu. Aku ora guna apa tur kuciwa, wis tak trimo pasrah karo kang kuwasa. Semono sliramu nate prasetyo, bunga susah dilakoni kanthi lila. Mula aku ora ngira yen sliramu citra ninggal krama milih karo priya liya. Oh jajane iki mau salah sapa kok nganti sliramu megatake tresno. Ora ana atiku uga ora ngira yen saiki uripku banget nelongso. Tuwa ayu mung welingku mring sliramu, aja tega welaso putra putrimu. Aku ora guna apa tur kuciwa, wis tak trimo pasrah karo kang kuwasa. Wis tak trimo pasrah karo kang kuwasa. Mbak Andin Redina. Mas, Tekno. Iki kon Nutupi ra. Sumawur cahya lintang asri rinenggo ing awang-awang hanyekseni prasapaning ati duh wong manis juwita kang tak tresnani. Sinurung ing pamuji umayane datan balenjani lapo tresno akeh rupeno panyuwunku kukuhing prasetyo kendis campur Senadyan nyabrang samudra hati setyaku ora bakal son licati. Nadyan munggah pucuk ing ngarga tresnaku ora bakal sirna. Sakehing rumeta kang tumeka sirna awit gedene rasa tresna. Sinawung kitang asmarana setya tumeka puncate nyawa. Kerja bareng Japros Audio yo. Roset Multimedia. Duh nimas wong ayu jejemating telang senadyan widodari mudhun ana ing ngarcapada tresnaku mung kanggo sira yai awit gedhening rasa tresnaku marang sliramu yai mung sliramu nimas ayuku. Tresnaku ora bakal sirna. Sakehing rupeta kang tumeka sirna awit gedene rasa tresna. Sinawung kitang asmarana setya tumeka poncate nyawa. Senadyan nyabrang samudra hati setyaku ora bakal son lincati. Senadyan munggah pucuk ing ngarga tresnaku ora bakal sirna. Sakehing rupeta kang tumeka sirna awit gedene rasa tresna. Sinawung Matur suwun Mbak Adi. Matur inggih matur sembah nuwun kripik gedhang. Ora entuk tekno ora apa-apa sesuk kowe entuk sekolah Kudara. Tekno. Pak Kardi. Modar ngapokmu. Harusnya engkau mengerti perasaan yang ada di hati. Kadang hati ini gundah gelisah bila hatimu mendung. Mas jejantung ning ati ora bakal aku hamlen janti ra ono wanita liya sumelang aku bakal salin ati. Sawiji amung sliramu tansah setya tresna lan satuhu sinaksenan langit bumi semoga Tuhan akan selalu memberkati. Ngapusi ngapusi. Kudu aku lho. Nek iso menghayati rono arep ngene-ngene. Wah, boten. Kok tak opahi 50.000. Iki live streaming bojomu nonton saya. Harusnya engkau mengerti perasaan yang ada di hati. Kadang hati ini gundah gelisah bila hatimu Ning ati ora bakal aku hamlen jani ra ono wanita liya sumelang aku bakal salin ati. Suci Setya tresna lan satuhu. Sineksenan langit bumi, semoga Tuhan akan selalu memberkati. Semoga Tuhan akan selalu memberkati. Matur suwun. Matur suwun, Mbak. Ya, janji setia bersama Mas Tekno. Dan Mbak Irma. Sejati ning urip. Gendis campur sari Masuk nyawiji bareng APS Audio. Wino. Ayo yo. Janji tresno disekseni, lintang-lintang ing tengahing wengi, ati kang nandang asmara. Gusti kula paringa usada. Rembulan ing tengah wengi nambahi kekesing ati iki, pepujan atine ngendi wong manis kang tak anti-ati. Yo wong manise ning omah. Betul. Nganti-anti wong ayu. Wong ayu. Sing ketok. Iya iya. Wong bagus aja sira nengso. Aku teka Aja lungguh sik. Nggih. Raga kang kajirat tresna tinali tali ing jiwa kegandrung parasmu ya masuk. Ada Grace campuran Mbak Iwan. Ora kembang nampa lelakon iki, aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresna kowe sumandhing wong liya. Ati durung lila kowe nyanding wong liya, apa iki kasunyatan sing tak tampa? Bebasane kembang mekar ana ing ati, nanging dudu aku sing duweni. Rasa tresna kang sanyata ya mung siji kanggo sira. Oh. Kembang nampa lakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumandhing wong liya. Durung lila kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa kekasane kembang mekar ana ing ati nanging kudu aku sing duweni. Kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa kekasane kembang mekar ana ing ati nanging dudu aku sing duweni.